Iya. Mugi Pak Nang ganteng tansah kathah rejekine sehat sak teruse ayam tentrem sak keluargane akeh duwite hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten Mas ya. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun Pak. Apa? Cara Inggrise. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah iya nggih. Bumu wis 48. Ning ngambak 48 tambah 6 malah. Nggih, kados tasih umur 18